Wau sampun di DP. Nggih. Ayo yo. Bapak Sukardi, monggo. Bapak Sukardi keng pundi? Keluarga saking Trenggalek pundi nggih? Tesih wonten keluarga besar Trenggalek? Ya sudah mendelep kayaknya Dek. Maksudnya istirahat di dalam gitu loh. Ayo sini Pak Sukardi jangan mendeli. Malah mendeli ki melulu kok ya. Oh, mendeli. Kira mendeli itu apa? Dele. Iya, bisa juga sih mendelik sama mendelik. Ya. Itulah bahasa Jawa. Nggih, maka.
Kardi. Ya, Pak Maulana. Pak Maulana. Sel. Tri Maulana berirama samudra. Nek kaya ini neng omahku. Pak Eko. Iya. Pak Eko. Siapa mau julukannya jenengnya? Cok Limin. Cok Limin bubuk Cok Limin. Oh enggak. Bubuk. Cok Limin bubuk aja Cok Limin. Ayo mangga. Iya. Nungguin ya. Enggak. Segera bisa. Herman Maulana ki ya tung gentak gentung plok. Iya, kok iso plok. Lagi, oh iya, maksudnya gak siji-sijian dong, langsung plok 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 ngono kuwi ya. Terus kene. Lanjut. Sabda pendeta rata ring sirata dadya sisi aku Gusti Ilahi tresnaku kakang kita mati. Iya. Ayo deh.
iso kompak ngene iki campur sari kok ngendi ta? Lah iya. Kayak ngene Kak. Arek musik lagi. Oi, saya ngibot wis disuting lho. Saya ngibot. Gur tangane tok kaya geragap-geragap apa. Helah. Ki ora dirubung laler. Helah. Iki karepe piye kuwi? Kang Ngibot kok digrayah-grayah. Iki kulino pinter grayah-grayah iki. Pengibote kulino pinter grayah-grayah. Iya. Lah iya nek gak pinter ora bakal ketemu kuwi note. Wah, kadang. Wis apal bolongane. Iya dadi dudulane iki ora bakal meleset. Iya. Ya tak tiru. Sesuk tak belajar aku karo. Ojo. Iya. Ayo Maga. Pak Maulana. Plok riyen. Sabda ya. Iya. Sabda pendeta ring sliramu kadya sisianku mugi Gusti ilahi tresnaku kakang pinongo mati. Sambung lagi bolo. Asik. Langsung diplok tenan. Iya. Langsung diplok. Tambahin lagunya apa Pak? Lagunya apa malih? Napa malih Ibu mungkin? Perahu layar. Oke, siap. Nanti perahu layar ya. Aku seneng nanti plok. Iya. Penak ya Nduk ya. Wis plok kayak cepet banget ngono. Ya kan? Kayak cepet rampung maksudnya nyawer maksudnya kan cepet rampung. Plok cepet. Agus mulai nakal. Aja ketularan samping tanganmu ya Mas Agus. Rodok rusak sing pinggir ya. Iya. Oh iya. Siap. Oh wis ora ngerokok. Nggih, wis ora ngerokok. Iya. Pripun iki, Nduk? Sabda pendeta ring sliramu kadya sisianku mugi Gusti ilahi tresnaku kakang pinongo mati. Perahu layar. Yang punya perahu layar mana?
ini.